kula ngeten. Pripun? Pak Percil. Nggih, niku saking Bapak Lurah. Izin. Nggih, kula lawan pripun? Niku Bapak Lurah. Bapak Lurah niki wau nyuwun napa niku kesenian lawas. Mbok pilih kesenian lawas to niku. Lawas sih. Ingkang diparkasani saking campur sari siji dhewe lan biyon maton. Sebab saking menika, Pak. Niki krisik lagi bersih desa. Kalane rakyat. Niki kan campur omong-omongan kalih. Izin. Ampun mangga kersa panjenengan. Izin. Tayub saking Malang. Malang wonten. Tahu Mak, campur sari sae. Sae. Ngeten lho, Mas. Wes yo wes dori kome mikir sing guna. Matur Mbah Nuwun luar biasa. Meskipun dingin pada malam hari ini, iya, tapi tidak putus semangat. Semua warga yang datang ke acara malam hari ini ning ndi Pak? Lapangan apa? Duduk le. Iki ning kedokan. Pargule lho, Pak. Pargul iki apa? Gawang. Lah kae Mas sakmene kono apa ora nek gawang iki lho. Oh alah, sing tak uyuwi kuwi mau to. Ngawur. Mak Sange. Dalem. Menika teng desa luar biasa. Nggih. Desa sing gampang keri. Nggih. Kok gampang keri? Lah kerisik. Tapi luar biasa loh Mas. Nyapa? Ya krisik terus Wonorejo. Wonorejo. Wonorejo kuwi alase akeh. Alase. Penghijauan dari sini. Blitar niku luar biasa. Luar biasa. Napa tempat wisata? Nggih. Aduh mati. Syukur, tak ganti mix sik, tak ganti mix sing. Pariwisata di sini banyak. Pariwisata teng mriki kathah. Heeh. Wonten menika mriki wonten wisata niku sing sak desa iki kena dipangan. Desa kok kena dipangan kok enek. Dipangan yo apa? Kampung coklat. Iya. Oh iya. Berarti kampung coklat iki sak desa coklat kabeh ya. Iya, ndahne Blitar kuwi. Cah cilik nek dodolan rono. Iya. Blitar iki kondang-kondang lho Pak Cange. Terus pantene. Pantai Serang. Oh, pantai sing ora tau mundur, nyerang terus. Lho, tapi kan wedoke ayu-ayu Mas. Apa? Pantai Serang kono kuwi. Cah wedoke ayu-ayu. Lah kok karo lah nek bengi aku bar kok kono. Lah iya. Cah wedoke ayu-ayu aku anggere tak ingeti kudu tak serang ae. Lah mangsamu pantai Serang wonten, mriki wonten. Mriki wonten ugi. Oh iya nggon wisata sing gak kena direbonding. Apa kuwi? Apa kuwi? Rambut monte. Kuwi gak kena direbonding kuwi. Nek sampe direbonding ora montene ajur. Lah iya Mas pancen luar biasa. Iki Mbah Lurah apa Mas Wawan? Nggih. Kuwi bolo kula kentel. Loh, apa iya ta? Lha nyapa? Lha iki mangsamu sakmene mbiyane iki. Lara Mas Wawan, Mbah Lurah. Ora mungkin percil rene iki. Oh, berarti pintere tak acungi jempol. Mas teh pinter le sambung silaturahmi karo awakmu. Pinter lak ngenyang. Senengane kok ngono lho. Kok pinter lek ngenyang. Tapi wonten bapak kula temen mriku Pak Guntur. Sapa? Pak Guntur. Pak Guntur iki gamelan iki enake gamelan campur sari komplit iki berkat beliau. Lho, tepuk tangan kagem Pak Guntur. Matur nuwun Pak Lah iki Guntur. larane gamelan iki ora mungkin awake dhewe iso gelar wayang sakmene kae. Tapi yo enek dulurku wedok. Sapa? Bu Yuliati Ningsih. Sapa kuwi? Cangmat. Bu Camat ya? Heeh. Anak rene. Luar biasa. Ah, engko jaluki dhuwit le. Lah iya. Kok jaluki dhuwit? Mate jaluki donga pangestu. Jaluki donga pangestu syukur-syukur sok nanggap 17-an. Nanggape paling ya didekekne kelurahan-kelurahan desa-desa ngeten. Amin. Wau dalu Ringgitan Blitar itu ada 18 titik. Iya. Niki sakniki wonten 8 titik. 8 Niki Blitar niki wulan niki luar biasa seniman paribasan. Wayangan bendinten niku wonten dinten-dinten. Ayo nak wayangan iki awakmu kemlinti. Paribasan Coca-Cola Sprite mau nggo raup jajal nek wayah ketiga. Nyapa? Aku mau jeneng Apa-apa didoli. ora dol kuwi titip jarene. Tapi ning kene iki aku mau kan mlebu rene magrib, Bos. Nggih. Magrib udan deres. Udan. Aku wis meneng ae terus nek wong tuwek ning pojok kono. Piye? Mas Percil, engko piye? Ah, tak atasane, Pak. Aku yo ngono tanane. Hmm. Aku akhirnya terus njaluk to. Kula nyuwun uyah terus kalih apa ki jenenge tahu, tempe, kecap karo lombok. Nggo apa kuwi lho? Mosok nerang udan nganggo kuwi. Sing nerangi sapa aku pengen mangan kok. Lha masamu apa ora nek wong kene iki luar biasa kerisik istimewa. Segone lho dikutaki. Ora yo apik. Kuwi tegese efisiensi tempat.
Masa panganan efisien. Yo yo manut programe pemerintah. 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 Manut programe pemerintah. Pemerintah. Ora kor gawean sing diefisiensi, duwe gawe diefisiensi, sego yo diefisiensi. Dadi sesuai Tapi porsi matur nuwun masing-masing. alhamdulillah Nggih. wau dalu wonten campur sari sedekah bumi. Nggih. Matur ngoten siang wau wonten karnaval Karnaval. son herok. Horek. Horek kok herok. son horek niki tasik dilajengaken wayang seje dhewe. Wayang sing asli saka Blitar berkat Iya. Kang Arif Dan Mas Percil yang Iki luar biasa. gabung dadi siji Heeh. ya kayak iki lho tanggapan. Ya aja ngono to. Awak dhewe kudune wajib sombong, Pak. Iki wayang seje dhewe sesasi entuk 45 titik. Dinane lho Bulan Mei entuk jadwal 45 tempat. wis ta wong dinae 30 iso Lah iya 45 ta. lho utang gene sapa Ya ora apa-apa. wong iki sombong didelok sombonge le. Lah, piye Sombong ya ngono masamu kowe iki ra roh kenyataane. Kowe ngomong ngebanter. Nuwun sewu lho kok nggih, nuwun sewu. Amin, Dewa. Nggih nggih. Aku ya lali karo Mbah Kung iki. Masalah aku ngomong iki banter. iki pecinta luar biasa. Kok iso ngono? Urung mulai wis lungguh ning kene ket mau. Iki roh enek, iki penerang udan anjane kungen iki asline. Ora percaya. Awakmu kudune matur nuwun karo Lah wis Mbah. matur nuwun tak kei rokok ki mau masamu. Lho, payung. Lho, dudoi wong laudan kuwi gawe payung. Apa ora? Ya bener. Sedia payung sebelum hujan, wiling-wilingan. Ya bener kuwi terang udan tadi. Lah, nerang udan iki karo payung. Heeh. Lah tegese bersih desa sedekah bumi niku jenengan maturi napa nuwun sewu Mak Cangik lah jenengan ngertos. Yen kula Mas, Nggih. jenenge sing bersih desa niku yang utama adalah membersihkan diri sendiri dulu, membersihkan lingkungan, baru membersihkan desa. Oh, ngoten. Bener kuwi. Dadi nek awake dhewe urung bersih, urung resik, karasan omah urung resik, tegese ya urung resik kabeh lahir batin. Oh, ngoten nggih. Lah jenengan ngoten nggih. Paribasan wong ngomong kuwi kae anadofatu minal iman. Lah, Kebersihan adalah sebagian dari Dari iman. iman. Dari ngresiki jiwa ragane, ngresiki desane, lan ngresiki samumbarange ben resik. Aku lho takok iki lho acara bersih desa iki lho apa sebabe enek. Bersih desa yang ngruwat desane, ngresiki desane ben adoh saka bilae. Sebabe enek acara iki lho. Sebabe ya enek duwike. Lah iya. Wah iso teko ndi-ndi lho. Maksudnya pengen aku ngomong Ha. tentang bersih desa itu bagaimana pituturnya bersih desa itu gimana. Leres kados pangandikane Bopo, Romo, Guru, Ustad, Arif Sarjono. Bapak Durna apa piye? Gak masamu. Kowe teko ndi-ndi cangkemmu iki. Ya bener kuwi, ngresiki atine sik. Ha. Carane ngresiki ati dalam bermasyarakat kuwi piye? Sing penting duwe ugeman. Ugemane apa? Laras godhong gedang. Apa wi? Ugeman urip bermasyarakat, Pak. Laras? Laras godhong gedang. Laras Godhong gedang. kuwi dibong ya. Loh. Iki enek artine lho, Mas. Enek filosofine. Ya ya apa filosofimu apa? Sing penting kuwi Kuwi Laras. duduk pendopo mambengi ya. Gak. Oh, Beda beda. iki, beda. Beda karo pendopo beda. Ning serang karo ning grisik Iya, iya. beda. Apa kuwi? Laras apa? Kelaras godhong gedang. Kelaras ya apa? Kelaras kelakuane kudune sing lumaras. Oh. Kelakuane sing waras. Waras. Dadi karo sapa ayo sing waras, sing apik-apik wae. Iya. Dadi awak dhewe nak tumindak apik balike ya apik. Nek awak dhewe tumindak ala balike ya bakal ala. Sebab Gusti Allah Subhanahu wa taala ora seneng wong sing tumindak ala. Ya karepmu lah. Kan ora. Iya terus. Laras godhong Godhong. karo tangga. Tangga. Kuwi sing condong. Dadine karo tangga kudune awak dhewe kuwi sing ngerti Blater. blater Iya lah tanggane gelem nyapa ora nyapa sikat kuwi musuh aku. Mangsamu mau tanggae direken tangga kabeh apik apa piye? Nggonku lho tangga ora tau metu belas mangsamu. Kuwi lho dijak slametan lho ora tau budal. Lho, ngono kuwi genti. Biasane nek mbok wenehi apa jenenge endhok. Kuwi gentinen. Aja wenehi endhok tangga sing ngono kuwi. dikai apa? Bluluk klopo. Lho, masukmu lho jarene sing apik. Ya awakmu ya ngono kuwi. Masya tangga elek nek awak dhewe apik terus, bakale balike ya apik kaya sing tak omong ning ngarep Oh, mau. iya, Seperti batu. Sekeras apapun batu kalau diterpa air selama bertahun-tahun dia akan pecah sendirinya. Wow. Jadi wong nak elek mbok bales apik bakal dadi apik. Iya, godhong Godhong gedang. Gedang tegese gedang ki apa le? Gedang. Gedang ki tegese apa? Gelemo menehi pepadang. Dadi menehi pepadang marang wong kan nandang peteng wenehono
Umurmu pira? Umurmu pira? Umurku lho, lah kira-kira pira lho Pak Pasir? Ora, mesti pase pira? Saiki pira? Umurku 20 lah. 20. Wong 20 nuturi wong tuwek, Kong. Bersih desa niku napa Kong menurut jenengan, Kong? 95. Lah iya. Iki lho. Kuwi lho ngerti. Lahire kakangku lho ngerti. 95. Kuwi lahire iki 20 taun nuturi mbae 95, Kong. Menurut jenengan niku bersih desa niku mbok pilih napa sing sae, Kong? Bersih desa niku lho sing sae masyarakat niku kedahe pripun? Mboten ngerti. Yo nggih. Nah, iya to. Wong kudune sing ngati-ngati. Sing ngati-ngati. Iki lho omongane wong kudu sing ngati-ngati. Mlaku sak mlaku. Nggih ngoten nggih kok nggih. Nggih, nggih. Oh, nggih. Hati-hati. Wong iki mlaku sak mlaku kudu sing hati-hati. Aja sok sembrono. Paham ora? Rungokno pituture wong tuwa. Nggih, lha ngoten nggih kok nggih. Nggih, nggih. Lah iya Pak. Diomongi. Awakmu kuwi ya. Lah kowe ora ngerti apa-apa. Kowe 20 taun nuturi wong 95 taun. Kok Yosua saged 95 taun niku resepe napa kok saged sak monten niku? Kelariane 30. Nggih, nggih. Awakmu peka kelahiran 30 kok iso kelahiran 95. Yoswane 95 kelahirane 3 dosa. Iya roh. Kong kok saged Yosua 95 tahun kok tesih sehat kados ngeten iki resepe napa? Sabar. Loh, sabar. Tepuk tangan kagem kunge. Tepuk tangan kunge. Wong sing sabar. Innallaha ma'asobirin. Artine golane ning Google. senengane kok ngono. Lah aku kok kleru. Wong sabar kekasih Gusti. Sabar kok nggih. Diapa-apane kudu sabar. Awakmu mbok iso nek tangga omongane neko-neko ning awake dhewe yo kudu sabar. Nek ngoten nggih. Bojo cerewet iku kudu sabar. Alah awakmu ra sabar belas. Lah piye sabar bolak-balik tuku gelang ora bosok kacan. Lho ngene iku ora usah dipiyek-piyekno, Pak. Langsung tapuk sandal cangkeme. Lah alah lambemu wani-wani wong kowe karo bojomu disentak bojomu langsung mlungker ngene rek. Aku dudu kok mlungker disentak bojo, Pak. Nyapa? Emang unggah-ungguh adat tata cara wong Jawa. Kuwi awak dhewe harus menjaga unggah-ungguh. Aku karo bojoku yo nak monggo dia ayu. Lho, monggo ndoro ayu. Ya ngono kuwi. Aku nek omongan lo basa. Panjenengan menawi badhe. Ancene niki basa sing gawe kopi, sing masak ngene kan babune sing wedok ya. Kan aku manut dawuhe Mbah Kong. Lho, mboten ngoten, kula manut dawuhe Mbah Kong. Sabar, innallaha ma'asobirin. Piye-piye wae bojone nak dikongkon ya sing sabar. Nyapu, Mas. Sabar karo nyapu. Ya, kuwi ora sabar le. Lah kowe ku ora sabar. Apa? Kowe iki wedi. Paham ora? Loh, ati gak ada takut saya. Alah ora wedi mbok iki mari ngene, mulih tak parane gene bojomu ye. Aku tak mara. Iki lho bojomu wis ora wedi, duwe lho digawe ngalor ngidul, digedolan ning batu karo wedok ngene. Pani ora? Cangkemmu. Mas. Nyapa? Iki wonge ndelok streaming lho. Wong kowe ya wedi ya rumah sakit. Aku tidak takut sama istri, cuma menghargai. Nuwun sewu Mak Cange. Niki kan masyarakat kathah mulai napa dalu niki. Mulai niki mangke kan mangke ceritane tesik kathah. Niki bintang tamu setunggile kula nggane sakniki. Oh nggih, wonten penyanyi. Oh tesik wonten to? Wonten. Masa bintang tamu ini saliyane awak dhewe enek. Enek sinden yang sekarang lagi viral di TikTok. Oh. Niki mangke dugi mriki. Ayu apa ora? Ayu. Ayu le. Isih sekolah apa wis lulus? Sekolah sik kelas 3 SMA. Oh, kelas 3 SMP meteng. Lho. Anu mbake. Mbake sing meteng lek kelas 3 SMA. Yuk, sepotan aja. Yuk. Sudah dinantikan penonton semuanya. Yuk, tepuk tangan yang meriah buat bintang tamu kita. Anggon ya didelok terus. Lho ki nyapa badong iso mbok nggih lho. Iso nganggo kontang ngontok kusumo. Iki jenenge apa jenenge?
Kotang Ontrokusumo. Ontokusumo. Mau kan cuaca buruk to, Mas. Terus Aku perjalanan Surabaya ning Blitar numpak pesawat arep mendarat ra iso. Mergo udan deres. Akhirnya ketemu karo Gatotkaca. Terus Akhirnya tak sile iki tak nggo mendarat to, Mas. Akhirnya Gatotkaca bawa abah di Jakarta iki, Mas. kowe iki ngomong opo ae ambemu. ya bener Gatotkaca iso mabur kuwi nganggo kotang Ontokusumo. Iki nek cepet iku duduk anune kok rumah saku. Kowe apa iso wayang wong to kowe? Lah piye to lek kene dhisik iki bekase wayang wong lho, Mas. Dadi apa? Iya to lek saiki wayang ngono kan mesti gap ngono kuwi kulit terus di karo gapit ngisore. Ah. Aku dhisik ya ngono. Jadi wayang apa? ngisore. Wayang apa? Aku wayang wong ngisor ya di Jawa ngonoan. akhirnya koweri, Mas. Akhirnya dadi keruwisik no berarti. Masak. Keri dhisik. Lambemu saka jeplak iki ning krisik. Alhamdulillah. Papan. Pak Wawan iki yo kenal aku wis suwe to, Mas. Lho apa kenal ning ndi kok Lho, lho. kenal kuwi? Ben isuk awan sore tak tukoni lho Pak Wawan. Lho, Wawan tuku piye to kono? Es Wawan. Kuwi Dudu wae kene, kuwi Maksudnya, beda. awakmu kok ngaku-ngaku karo Pak Wawan, awakmu lu wong ndi kok iso kenal karo Pak Wawan? Lah aku ki asli daerah kene iki to. Mosok krisik omahmu. Lho lho, aku ki kecamatan Gandu Pentul iki wis. Ora mangkat iki. Ning omah iki. Kok iso gandu pentul. Kecamatan dhewe. Iki jenenge gandu cemplek. Gaple. Rumah Iki wis buyar. kok rumah saku. Gandu sari. Sari, sayang. Lah daerah kene kuwi semua mbok sebutno rambut nenek kuwi. Monte. Rambut monte. monte karo sirah mumet. Kene wis tak Kok ombosi kabeh. iso sirah mumet kuwi lho. Serah kencong. Ini nyapa tekan mumet Lah gas. iya saking mumete. Oh, jadi nganti kencang. Serah kencong. sirah kencong. Apal wilayah kene. Apal Wisata teh. teh Ndi? teh pucuk. Ngawur iki nyapa lah. Lah teh apa? Tok Wisata teh, kebun teh. Kebun teh lho. Iya. Ro to? Ro. Kebun kopi. Kopi. Arah rono arane ndi, Nduk? Rono ya arane nggone Malang lho, Mas. Batu. Lah iya Batu. Batu Malang. Wono ning Waduk, Paduk ndi? Selo Mangkleng. Kowe angel kowe. Kowe rene matur nuwun karo Bapak. Ngawur lho. Matur nuwun. Sing baku awake dhewe nderek dedonga. Mak Cange bareng. Bareng Siap. kepanggih malih, Nggih. lambine anyar. Ya nyewa kon manten kok, Mas. Lah wingi mbok lokno. Napa? Lah jare wingi kaya semut apa kaya selimut rumah sakit. Sakit. Sing winganane kaya Wayang seje dhewe ya lumrah. Pancene siji dhewe luar biasa Mas Ora kita. apa-apa, hujan Iya lho wae. kabeh iki dicampur dadi siji. Heeh. Enek pagelaran, enek wayang wong, enek Ada. enek tari-tarian Ada. Nusantara. Oke. Terus kabeh komplit pokoke wis paling apik iki pancen yo nanggap wayang siji dhewe. Lho, Lah awakmu kok iso ngomong kaya ngono iku ben Sebabe nyapa? Yo ben aku katut to, Mas. Ya lah kowe katut karo rumah saku. Iki acarane bersih desa. Bersih desa. Apene nembang apa apa? Yo paling gak Apa? ndongakne sik. Kok mari ngono duet karo aku ya. Heeh. Aku dadi Gatotkaca. Apa? Aku Gatotkaca nih. Katut kaca? Ya, awakmu dadi Sugriwa. Sugriwa Ya ndasmu. Lha jenenge Gatotkaca ya iki bakul cira. Pergiwa. Sugriwa kethek kok iso. Pak, lho Pak, kaboten to. Wabot ya. Masa wabot? Iki digawe teko apa to? Seng. Iki gak tembogo. Lulang iso abot. Seng. Iki lho aja bakas tembogo. Nyapa? Timbang bos itu aku nesu. Ayo, ngomong. Paling gak nderek ndedonga anggenipun dusun, kene dusun di Mas. Mbok. Dusun Wonorejo kalian dusun Krisik nganakaken bersih desa, bersih dusun, Bersih muga-muga dusun. kabeh pinaringan bagas kewarasan, kok ya iso? rezeki ingkang barokah. Amin. Selamat fi dunia wal akhirat. Alah. Mulane awake dhewe kudu njaga kebersihan. Mas. Pintere kaya ngene kaya. Aja nganti mau ra gelem ngomong. Wong genah kaya ngono kok ya pintere. Mbah, putumu lho, Mbah. Mbok celuke Mbah Kong kuwi lho. Nyapa Kau wandakne bakung kapok. Kene arep omong kok iso sentaki kok rumah saku. Ya ora apa-apa to karo rumah saku kok. Ayo. Nyapa? Piye? Yo. Awakmu gak kuwi iki to? Ya wis, kowe sing dalang ya. Nyembah sik. Nyembah sik. Ayo.
Ayo. Digenake sik iki kok Gatotkaca Pregiwa apa Bambang Sakil? Gatotkaca Pregiwa lagi Kang. Gatotkaca. Iki ceritane Gatotkaca iki Pregiwa. Golekno ira-iran Pregiwa sik piye? Iya. Anu golekno ira-iran Pregiwa sik. Iya. Kok yo renek liyane to iki ayu-ayu. Nyapa to? Kok Lah kok ana cendol dawet to ning jero iki? Bisa bakule yo Mas ning. Iso ya kowe ya. Ndas kok rumah aku. Mbah. Sehat ya, Mbah? Sehat. Kowe aja anu lho, Bae, wah tenan. 90. Liyane anu tuku karcis ekonomi mbae VIP. Ngarep dhewe. Ayo, ngono, cepet. Nah, wis. Kowe ceritane iki Pregiwane tasane bonding. Sik to. Kuwi kucluk apa piye to? Lah, ira-iran nyapa kok mbok buntel kresek. Lah iki mau nek tulisane Pregiwa. Duduk kuwi iki adae. Oh, bocah teko. Oh, jan. Oh, kae. Bocah kok. Lah iki mau gawa ora mbok ngomong-ngomongi. Masalah. Loh. Ah. Lho. Lah kok malah koyo wasite Baren ya? Kayak Ahmed Alkep. Mosok ndas kok kaya jumbutan to, Mas, mbok. Ayo. Nyapa iki lho. Kok kaya abot anu. Ya ngono to? Ngene ngono to, Kang? Yo kualik to Mas mosok. Oh, alah kualik. Oh, alah pantes saya kudu njlungup. Wong gawe Kualik nek nganggo ngono mau. Lah aku ora paham. Iya, diwalik. Nah. Sing kualik iki ngonane ora menungsane karo pas aku. jare kualik. Ira-irane. Oke, kowe ndalango. Kurang. Blek nah ngono lho, pas ngono iki. Ayo. Piye? Rasane piye? Beda to, Mas. Iya. Biasane piye nek biasane kan ngono piye? rasane piye? Rasane piye iki? Terus diblesne piye? Piye? Penak Mas iki. Nah dianggang-anggang. Malah anu lodo. Iki yo pas, Kang, Mas. suarane Gatotkaca iki piye? Gede. Yayi Pregiwa. Nah, kurang gede, kurang mudhun. Kurang mudhun. Mudhun neh. Iki jane Gatotkaca apa masuk angin? Lah aku ora tau Gatotkaca kok iki jalukan panyuwunan kok. Yayi Pregiwa. Oh iya. Yayi Pregiwa. Mandek topat mandek. Kuwi cakil kok pekok. Kuwi suarane Il Pregiwa blasteran. apa enek Pregiwa Enek Pregiwa kok blasteran. Oh, cakil ya, Pak. cakil keciliken. Sing halus Pregiwa. Wonten katimbalan dawuh Sakmono iki. Pregiwa. Wonten katimbalan dawuh. Burine Wuhe kuwi lho. burine ngarepe apik lho Isan. arepe sama Ngarepe apik lho. Wonten katimbalan dawuh Kakang Gatotkaca. Cok. Ya saking anu ayune iki kaca iki kasa. Pregiwa bocah sing paling ayu dhewe. Inggih, Kakang. Kowe rene karo sapa? Kula mriki kalian Hansip. Apa nek Pregiwa karo Hansip? Awake dhewe ketemu terus roman lagu. Oh iya. Ora, ada kowe sing dalang kersane niki mon. Kersane slentem mawon. Rikata sang Gatotkaca tina nirmapa kartosu. Kowe kok mayang iso ngene karo Mas aku jadi asam urat kok piye kowe iki. Joget ki sing halus. Joget apa ki sing meneh halus. Peran putri iki kudu halus. Ayo. Ayo le, tem. Aku ngrasakno Pregiwane kuwi wis bingung. Bengi iki Wis penak tak enek. lho. Lah sikile kok iso jijik-jijik bareng kemecak apa ta kowe? Ora mecak apa-apa kuwi. Mari kena telek, Mas. Ayo, anem. Kowe kono. Kowe dhuwur kono. Rika kot yang Gatotkaca. Lho Bratasena. Yo sak penakmu dhewe. Ora. Kuwi bapake. Ya wis. Ya sorry bro. Sorry ngono nesu. Ayo.
Tan samar pamoring sukma Sinuksmaya winahya ing asopi. Koyang mati wae suluke. Gawe boko. Ya takok dalane lho. Anu suluke pripun, Pak? Kok kudu kuwi dipaske ngono kuwi karo toko iki. Gonjang-ganjing niku ya. Heeh, ono. Bumi gonjang ganjing. Kowe iki lho nyapa? Lah bumi gonjang-ganjing mau gak gempa to, Mas? Gawe dhewe nyantai ae wae dhewe iki dalange. Ya bener awakmu ki mau wayang wis tak omongi. Wayang kuwi manut dalang nyapa kok bumi gonjang-ganjing terus ngene. Lah rumah saku bumi gonjang-ganjing ya gempa. Anu, Pak Arif mawon. Kowe kuwi lho, ora iso Kang Arif ben meneng ning kono. Kene piye to? Kok kono ya wis meneng kok mau wis dalang ket sore mau. Aku suwi ora tau dalang. Ora iso. Wis ta, aku kudu iso. Kudu iso. Sesuk tanggapan jale anu njaluk panjualane wayang wong. Oh nganggo iki dodok-dodok. Ha, kene. Kudu iso. Ora enek kene iki ra iso ora enek ya. Iya, Mas. Aku notasine rung tak catet. Alah ora ge notasi. Aku lho maksude kuwi. Ayo, kata-kata bumi gonjang-ganjing. Bumi gonjang-ganjing langit kelap-kelap lampu di kota. Kedap-kedip matamu bilang Matamu dhewe kok. Matamu dhewe. Sulok kok teko kono Sulok iso. Apa kok malah nembang iki lho. Nembang iki lho. lah kuwi bener to. Bumi gonjang-ganjing langit kelap-kelip lampu di kota. Kedap-kedip matamu bilang dik-dik tak dik-dik. Langsung. Sing tenanan, Mas. Nadane ayang-ayang. Do. Dapite nggo dolanan cah cilik-cilik lho, Mas. Seneni Pak Dalang lho. Buta Pandhawa tata gati saya. Kowe lambemu menengo. Aku sing tak apali kuwi tok. Kowe tekan ndi to? Do. Kene apa? Kena telak. Menengo lambemu iki lho karo iki lho. Lah kono wis sambat tok. Do. Wong ayu. Ayang-ayang cuk. Duh. Lah duh Dewa. Wah lho. Do. do Dhuwur, sing dhuwur. Dhuwur neh. do dewa Jawa Tengah. Do dewa ning asmara kuatnya ati Sing lara. sing lara Piye to iki? sing lara sapa? Do katane do Dewa ning asmara kuatno ati kawula angkringan Anggonku. lah ku Opo maksudnya aku meneh anggonku labuh tresno datan genjang sak datan kendhat. Kok iso golek dhewe. Saking coba ing coba gedhe dawa luwe sapa malah gede dawa kuwi lho. kami tuwa lambemu wong edan Roman yo. Do dewa ning asmara kuatno ati kamu. Dopran jero Anggonku. ini mesti bayangne karo Sinta kuwi. Kowe apa tem wis mboten usah kula kersane sinden mawon nggih lagune ayang-ayang Mak Cangi Dalam. Iki lho akeh banget enek pamundutan lagu iki lho. Mas dijak omongan lah kok malah main Mobile Legend lho. Aja omong-omong. Aku iki mau lho ya enek Gatot Kaca iki aku bingung. Nek apa? Kuwi Gatot Kacane ROM apa XP aku. Karo Mas Akwit. Lah kuwi mau Gatot Kacane AFK kok. Mulane Nuwun sewu wonten Pripun? ayang-ayang riyen mangke terus
pamundutan lagu. Oh siap. Tunggal lagu lien, yo. Ya, monggo. Adek, sini dek, ayo. Ayang-ayang, yuk. Bareng-bareng masih bersama Ayang CJ Dewe. Ayang-ayang untuk panjenengan Mas Denny Bon. Yuk Mas. Nyapa? Ana apa? Ini kayak konser Iya. Orkestra. Sing biasane ning YouTube kuwi lho. Oh kayak kuwi. Iya. Malah bondek Masa wong mandek kuwi lho. Lah yo ben siap sik iki nek siarne Kono wis siap. penyanyi metu dalange mlebu. Wis siang tok. Lho, Kaya Pak Kolis ngono kae. Siarane Dalange kok metu. Lah mesti dalange ning kono. Siarane piye? Ya kuwi karo Enggal niku kula mikir garapan iki lak mboten salah 2 hari. iki 2 Mas. hari. Garap iki tok. Luar biasa. Garap iki tok 2 hari. Jadi tenang. emang kalau garapan itu dibuat beda, itu Mas. terasa lagunya terasa banget. Jadi kalau Sampai garap ke hati. garap niki rong dino, Mas. Rong dino lho Mas. Ora mangan yo awakmu. Garap bojone rong dino ra. Garap lagu. Garap lagu iki lho. Kowe tak antem sandale melodi sing gampang muni lho kowe. Kowe iki ora ngerti. Niku tesik si Tika dereng babone. Babone tanah Jawa. Babone tanah Jawa. Kene iki Dereng babone iki sik anakane garapane kaya ngono ndane babone garapane. Niki wonten pamundutan apa? Jenengan Mas Rin. Kata. Nggih, jenengan Mas Rin. Mangke kersane mlampahi sekeco. Satu ada Ibu Sukani request lagu Umpama. Umpama ya kowe. Sapa sing ngerti? Aku ra gedhe to. Aku ra wedi dosa. Wonten malih Bumi Sini request lagu Tambal Ban. Oh iya. Ada lagi Bukatiem request lagu Tresno Waranggono. Oh iya. Ning kono-kono biasane sing munduti kuwi bapak-bapak. Ning kono-kono biasane sing munduti bapak-bapak ning kene luar biasa. Sing njaluki sing wedok-wedok. Lah yo ibu-ibu wani gelem njaluk sik kuwi wis luar biasa. Aku njaluk maksudnya njaluk lagu. Lah yo njaluk lagu. Utekmu iki masale. Lah iya aku ngomongno lagu. Utekmu padha karo urang lho. Utekmu cedak telek dadi ya. Aku ngomongno kuwi. Niki Mbak Proborini. Nadane Mbak Proborini? Iya wonten niki. Loh, wonten to niki? Wonten lha niku lho wong lemu niku lho. Pak. Baik. Coba. Dalam. Wow. Malah bedone kene. Ya buka cabang nang mriki to, Jan. Lah nyapa buka cabang? Pesen apa? Teh, kopi? Malah kok ini loji ya. Coba. Kakak. C yes. Baik. Ngecek sound kuwi tes A B C tes. Pancen Nyapa kok? adem-adem dekne nek cek sound ngono kuwi. Sekson dekne. Oh gak cek sound ya. Aduh. Sunda Pak lagune Pak. Iya no. Garapan tok le. Padak nih. Masa steak Sunda? Iki bakal lagu. Wong endi to Mas kok gak metu-metu Mas? Wong endi to? Kalau memang cocok bisa datang ke rumah. Lagu anyar iki. Setelan cuek baru malu. Ora. Kuwi iki lho. Hei, tang batang apa nek Endi we? Ayo to Mas. Tayub apa duduk? Duduk tayub. Lah apa? Tayub engko. Sunda kok iso Sunda tayub. kok iso tayub ku lho. Kowe didelok to garapan apa didelok sik? Iya ya. Masalah iku lek latihan iki teko. Aja lak ndekok ae kowe iki turu ae kowe lek latihan. Pak awakmu nyeneni Iki lho sing siji kok. teko latihan. Sapa? Iki lho. Pak. Loh. Ya ampun. Kanjeng Ibu. Alat delan kok kene koyo roll on ya. Roll on apa bakso beranak itu? Dek pingget berarti kuwi mau sesak ngempet dek jare. Iya ketoke. Kaya dibacok. Coba. Iki lho delon lagune. Kalau memang cocok bisa datang ke rumah. Sales to, Kak. Sales. Sales. Ini Iki lagu anyar
bisa coba? datang ke rumah. Kuwi nek ra sales gak mungkin, Mas. Rata maju. Lirike ngono kuwi. Aduh adek ini mau juga abang yang raya. Setelan cuek baru malu. Aduh adek ini mau juga abang yang rayu. Kuwi lagi versi Sunda. Kuwi Sundane lho. Sunda saya ngetan-ngetan ning Jawa Tengah balik nek. Iya lho, cekoke beda-beda le. Beda-beda cek. Sunda lho ya. Lah sing asline teko ndi lagu kok ndi? Dari Dari TikTok Mas Wi. TikTok. Ya ora kabeh lak teko TikTok. Tapi maksudnya Teko luar Jawa. nasional. Coba nadane. Yang asli. Aduh abang bukan maksudku begitu. Masalah secu bukan berarti tak mau. Kalau memang cocok bisa datang ke rumah. Hop. Ayo Bang Papat. Nganggo gerakan, Mas. Yo iya no. Kudu padha no. Iyalah. Oke. Ya. Teko ndi sih? Aduh. Iya. Utakmu ning ndi utakmu. Kuwi nembak iki lho. Oke nih, Mas. Ayo. Aduh abang bukan maksudku begitu. Masalah secu bukan berarti tak mau. Bukan bisa, bukan seekor saja. Kalau memang cocok bisa datang ke rumah. Secu. Sing lagi viral teng TikTok niku nggih swantene niki. Weh, lha iki sing tak senengi repe kuwi mau lho. Piye? Tekmu tekku tekmu tokno tek. Lah. Malah tekmu tokno tekku. Setuju. Asik. Ayo, iku versi. Secu, cuek malu. Aduh adik ini mau juga abang yang rayu. Secu, cuek malu. Aduh adik ini mau juga abang yang rayu. Ya, meta. Sunda iki versi kadroh, kene versi rock, awakmu versi apa? Omahmu ndi? Tuban. Tayub. Tayub. Tuban. Tayub Tuban kok lele. Ayo, Pak. Ya. Dikorek ora? Jawa Timur kok lele. Statue, setelan cuek. Aku adik ini Yo penak lho kuwi.
joget. Yo iso ngono. Nembang pinter, joget pinter, gumun aku. Mendemen Mas. Mendemen. Saiki ana sing viral meneh lho. Ya viral apa? Sing viral Iku lho sing lagi viral. Ke kiri manis ke kanan sayange. Aja ku sing Nona pu goyang pica-pica, nona pu goyang lincah-lincah, goyangkan pinggang dan patah-patah. Ora pokoke lah. Nyapa nganggo dudut. Mas. Nyapa mboke ngono bareng. Ya ora apa-apa. Lha awakmu, lha cacaro ki iso. Karena instrumen semua di wayang sejo dhewe iki kan aku. Iso semuanya lho. Aku ki iso kabeh. Dek nyanyi apa? Aku ngendangi pinter le. Mosok ta Mas? Ya lagu apa? Aku sing ngendang, kowe melodi. Oke. Kowe genset ya. Ya penane listrik Penak lho, Bur. Ngono tok. Kowe bas ya, bas ya. Bas. Ayo. Ke kiri manis ke kanan sayange. Nona pun goyang pica-pica, nona pun goyang lincah-lincah, goyangkan. Iki lho nyapa lho, kowe iki kok Mas aku. Liyane wis main kok iso. Aku sik nyetem lho Mas. Alah wis langsung ae lho. Langsung. Kok capek wis diseteli. Oh langsung. Kok capek wis teli. Ayo. Kok tak dung tak detak detak. Kiri manis ke kanan sayange. Nona pun goyang pica-pica, nona pun goyang lincah-lincah, goyangkan pinggang patah-patah, putar ke kiri dan ke kanan. Nona pun goyang pica-pica, nona pun goyang lincah-lincah, goyangkan pinggang patah-patah, Nona pun goyang pica-pica, nona pun goyang lincah-lincah, goyangkan pinggang patah-patah, putar ke kanan dan ke kiri. Nona pun goyang pica-pica, nona pun goyang lincah-lincah, goyang. Sone mbledos. Iki cek dua wae lho iki lagune. Nah, goyang Pica-pica, nona pun goyang lincah-lincah, goyangkan pinggang patah-patah, putar ke kiri dan ke kanan. Nona pun goyang wow. Nona Sugo. Tadi tak iki cangkeme kamu wow lah aku kancane kendang ngobak kayak ruwet lho le. Enak lho Mas tapi Mas. Enak lho kompak lho Mas. Ada gerakan. Aja gerakan sesuk dige tanggapan neh sesuk. Sumpah suwe. Nang dhisik tanggapane. Sesuk sik main ta Mas? Ya ampun dane yo kesel aku. Alah. Datang. Lara ning rumah sakit lehmu WC kapan to aku gabung karo awakmu. Meniki aku wis kangen karo awakmu. Tapi piye awakmu lagi lara ngene iki. Sambatane kono tanggapan rame sambat, loro sambat, raimu kesenengan apa sesuk, he? Karo bojoku ya sawambat aku. Maju. Iki ning kene nuwun sewu Mak Cake wau wonten pamundutan kekatah. Nggih. Mangke matur niki Mbah Lurah. Jare arep ketekan tamu ae. Ceko. Tung tak tong. Ceko. Kok ora dituntak tong. Tak tong. Dotong tung tak tong ngono lak ceko iki iki. Ceko. Se. Malah nguyuh sing anu ngendang. Sing ngendang nguyuh. Toto bos. Ora ning ngono kuwi ora ditoto gak kena ya. Langsung dicop nih gak kena. Gak iso Mas. Ceko. Malah sambat aduh. Duh. Pengendange asam urat. Ayo ceko le. Oh, pacel apa? Aja wedi iki lakon. Rono. Iso neh. Arep.
Siap, gerak. Apa-apa to iki? Rene. Ke kanan. Rodok kanan. Kowe iki dadi apa? Dari prajurit. Sapa? Hop. Kok penak men to nek gendeng kok. Hop, kaya anu. Diam. Nyegat anggota. Hop. Diam. Nama? Percel. Rumah? Blitar. Anak berapa? 5. Oke. Nama? Rendam. Rumah? Rumah. Loro. Mana? Blitar sama Rembang. Anak? Anak 1. Oke. Nama? Anak bojoku tapi. Probo, Rumah? Surabaya. Nama? Nama? Ngantuk Pak kuwi, Pak. Karipan, Pak. Nama? Liti, Pak. Rumah? Tuban. Jangan lele. Hah? Budak. Sing Perhatikan. mburi gak jelas. Teko koyo aku lho. Nama? Percel, Pak. Rumah? Blitar. Anak? 5. Nama? Rendam. Rumah? Rembang. Anak. 1. Nama? Probo, Rumah? Surabaya. Oke. Nama? Liting. Anak? 2. Lele. Hah? Sing terakhir iki lho gak jelas. Kita nggon pitik ijol nggon, Mas. Kita sing ngono rodok gak penak. Nama? Percel. Kamu? Rendam. Kamu? Probo, Nama? Liti. Jangan lele. Budak. Alah mbok kowe ora iku. Nama? Anggota niki lho. Sorry, Pak. Sorry, Mbak. Sorry. Anggotane iki. Nama? Probo, Rumah. Surabaya. Nama? Rendam. Rumah. Rembang. Nama? Percel. Rumah. Dar. Nama? Sebelah. Rumah. Bajangi. Halo, halo. Hutan deras mau, Pak. Halo, halo. Tadi saya datang jam 8. Halo, halo. Karo rombongan Pak Hayis. Halo. Acaranya bersih desa. Ning Krisik Gandusari. Kabupaten Blitar. Bapak Rianto mboten rawuh. Niku WA kula. Sebab yantune tasih kathah jejibane kang kang gimana ayai. Kowe iki lho Nyapa? Aku ora jelas lho, Pak. Ora kok ngomong dawa. Kene lho, kene. Wes. Ya wes. Iki komandan apa modern? Aku ganti aku, pemimpinannya aku. Ki sing Oke. mimpin sapa ki? Pak Guyon Glen. manton sing duwe sapa? Pak Glenter. Pak Glenter. Anake Pak Glenter. Oh. Lha yo! Huwe! Kok iso golek blondo yen? Iki sakit dawane ombone. Kowe meneng mangan lho. Siap! Hit! Istirahat mau! Gek! Tegak! Gek! Nama? Sebelah. Asli! Bajangi. Nama? Rendam. Asli! Rembang. Nama? Probo, Asli! Surabaya. Enggak tak takoki. Stres deh. Stres. Selena, siapa yang nunggu? Sebelah. Ceplek. Kesini tadi siapa? Sama bocah-bocah. Sadam. Ya. Kasih siapa? Motor, Nak. Apa? Ya, Le. Jemek, Pak. Le. Ya, Pak. Ayo. Kudanan Pak tadi, Pak. Aku lho teko wis mangan apa wong kok iso kudanan lho Mas. Wong kancane ditekoki alon-alon kepenak karo Mas aku tak kok. Ya, Pak. Ayo. Jemek, Pak. Iki lho lurahe sapa? Lurahe iki lho sapa? Enggak jelas. Kowe apa dadi kono ye? Ya. Agustusan le. Hei! Merdeka. Hei! Merdeka, Pak. Hei! Hei! Sing dadi kan sing apa to? Siap lho. Pimpinan diambil alih orang. Saya ambil alih. Lah iya kesuwen terus dijebuk wong. Siap ya! Pak kleru, Pak. Kamu kleru. Siape sing dawa. Siap. Gerak ora siap gerak.
Iso ora to? Aku wis kulino melu PBB lho, Mas. Iso ora? Ya iso to. Komandan Klepon. Kleton. Lah kowe lek sampe seneni Pak Polisi wani tanggung wajib. Tanggung Jawab. jawab. Iya iya. Siape sing dawa? Siap ya. Siap. Oh, siap dipedhot to, Mas. Oh iya. Pedhot. Siap. Gerak. Gue iso Grande. ora iso. Kene. Siap. Mas Bleh. Dalem. Wonten dawuh apa Mas Bleh? Niku wis bakal siap-siap. Wonten dawuh napa? Niku wong ngeten. Pripun? Pak Percil. Nggih. Niku wong saking Bapak Lurah. Izin. Nggih, kula pripun. Niku wong Bapak Lurah. Bapak Lurah niki wau nyuwun napa niku kesenian lawas. Mbok pilih kesenian lawas menika. Lawas sih. Ingkang diparkasani saking campur sari siji dhewe lan Bion Maton. Sebab saking menika, Pak. Niki krisik lagi bersih desa. Kalane rakyat. Niki kan campur omong-omongan kalih. Iji. Ampun mandho kersa panjenengan. Tayub saking Malang. Malang wonten. Putar Mak, campur sari sae. Ngeten lho, Mas. Ya ampun. Ini apa? Lah kene iki yo sak rombongan. Nyapa kok iso gulung kancane? Lah kok somong dhewe. Loh, sapa iki? Rokoke HS sapa? Suwun. Lah iya. Aku ya es, Pak. Yo, matur nuwun. HS. Niki anu napa niku? Niki Mbak sing. Sapa ngkon? Sapa? Tupane Kiki. Nggih, Pak. Lan. Nggih, Pak. Anu ning ngono bayare sik. Ora. Tayub. Sampeyan nyiapne, Pak? Nyampo. Dalane rasa siap. Noto papat wis 5 mosok 6 arepan. Kene iki pancen notol-notolan. Niki Tayub. Niku balura tesih lenggah. Balura tasik lenggah. Balura tesih lenggah napa? Nggih, kalih perangkatipun kula. Oh nggih, Pak Kasun betul napa? Nggih, Pak Kasun, Pak Kasun, mriki monggo mriki kalih kula sareng-sareng mriki jenenge wong acarane dhewe. Iya, Mas. Monggo. Acarane desane dhewe. Selindrune sapira Mas? Selindrune Mas. Ya sakmene iki to mosok dikethok. Iki ditekne, Mas ya? Ditekne ya? Apa nih sebut tekne? Pak, sampeyan ngetek, Pak? Gak kuwi. Ya sing ngatik tandake to. Oh, burine. Ya Pak. Kasus. Monggo Mbak Lurah. Katuran minggah wonten mriki. Ayo. Penonton Mbaknya. sami ngentosi sesarengan nembang campur sari bapak kasun. Apa Kasun monggo iki. Asik. Sesarengan campur sari Mbah Lurah monggo teng mriki yang Pak Kasun kalian Mbah Lurah monggo mriki Bapak Lurah menika Mas Wawan Priyantune pancen ganteng rupawan. Sedaya para pirsawan sampun ngentosi nggih Pak Wawan minggah panggung sesarengan. Bapak Wawan. Pak Wawan kalih Pak Kasun monggo mriki. Asik.